Paring asma sinten sampeyan, Mbak? Pesan paring asma sinten? Salama. Mbah Bu Salama. Mbah Bu Salama. Nggih, piyambakan lho nggih. Nggih, kalih punengan. Oh nggih. Yuswane sampun pinten lho? Nggih. Sampun sepah to. Surabaya niki napa? Oh, sakit boyo. Niki wau nyambut damel napa? Dan Nyambut damel napa? kisah sae, Mas. Oh, nggih sak-sake nggih. Kadose kaya masak ngoten Mas sampean wau. Kok telenggah nggih masak. Oh, alah masak napa? Iwak. Alah, Daging. jelas, Mas. Pun telas. Pun. Wah, lah sampean remen anu to? Daging to. Nggih. Lah sampean apa mau roti napa, Lun? Dan Roti. urun. Kayak niki pikanto lho, Mbak. Pikanto anu sembako niki nggih enten Oh, niki. panjenengan, Mas. Saking sederek londo. Oh, Nggih, nggih. kula nyampe nih amanah sederek londo. Niki kapurin juga akan dumateng panjenengan. Yo, nggih. Nggih niki mugi-mugi berkah lan barokah lan manfaat nggih. Nggih. Matur suwun dulur londo. Nggih. Matur suwun. Nggih niki enten sangu sekedhik ngoten, Mbah. Damel tumbas-tumbas micin lho. Niki mengke, Mbah. Nggih. Micinan niki, Mas. Micin apa anu, Mbah? Nggih. Nggih. Uyah. Napa uyah? Uyah. Nggih. Nggih. Micin apa uyah napa gerih ngoten lho, Mbah. Nggih. Sekedhik, Mbah, nggih. Niki mengke. Niki Sembahan. damel tumbas gerih napa uyah nggih. Sembahan. Nggih. Nggih. Mugi-mugi selalu sehat. Iki, Mbak. Nggih niku anu enten kaos. Pangkring. Mbak kesupen, Pangling Mbak. oleh aku. Ayo ngendi jajale? Sinten? Paringi saleh. Nggih, iki saka bapake. Nggih seneng. Niki nganterne, Mbak, Mbak. Mbak kula kesupen kalih kula, Mbak. Ayo lali Sinten? perang. Sinten jajal? Sinten, Sinten, Mbak? Mbak? Mbak sinten? Dan Sinten? sama. Wah niki lho sinten? Panjenengan ampun tindak iki wis asal ngoten. Tidak iki wis sawasul. Lah kula lali lho, Bu Mbak. Kusnu kalih Bu Ana. Nggih. Peduli teman dari Belanda, kali ini kita berkunjung di desa pundi niki? Narak. Melarak. Melarak, Melarak nggih, Mbak. Nggih. Niki melarak nggih. Melarak. Bunga ini ra nggih. Nggih, ya Nggih, desa nggih, Melarak nggih. niki. Kula ditekoni. Didampingi dari relawan juga dari Melarak yaitu Ibu Ana sama Ibu Kusnu. Oke. Oke, dibagi nanti diantar untuk berbagi bersama beliau berdua. Dan nanti untuk peduli teman dari Belanda nanti akan ada wakil juga dari wilayah Melarak. Mereka beliau berdua ini nanti Alhamdulillah, Mbak. insya Allah kedepannya akan siap untuk jadi relawan dari peduli teman Belanda. Untuk itu mari sahabat kita menuju ke lokasi selanjutnya. Akan ada beberapa lansia yang akan kita kunjungi. Semoga ini menambah wawasan kita, menambah pengetahuan kita bagaimana keadaan masyarakat di Ponorogo secara umum ya, secara umum itulah kehidupan masyarakat di Ponorogo. Untuk itu terima kasih selalu atas supportnya kepada para donatur dari Peduli Teman Belanda. Semoga selalu bermanfaat. Terima kasih. Amin. Iki soal lenggah napa Mbak, Mbak? Iki masak lenggah niki, mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Mbah, Mbak iso lenggah, Mbah? nggih. Paring asma sinten? Jempol. Jos. Pokoke ngenten iki ya. Nggih, jos. Nggih. Mboten keri. Paring asma sinten? Jumilatin apa Jumi Oh. mboten Jum. Jumilatin. Oh, Mbah Jumilaten. Pusane kataan kawan. Ani si kawan nak. Nggih. Sehat-sehat, Mbah, nggih? Nih. Sehat nggih? Kawan. Nggih. Wau napa, Mbah? Nggih. Mau teng napa niki? Nggih ngoten. Tuhan nang mah beneran. Oh, nggih, nggih. Bahagia patu bae. Nggih. Bawat. Jempol, kalau orang jempol tetep di Jos gandos. Jempol jos nggih, Mbah, nggih. Nggih.
Jos. Ngoten niku terus. Nggih, Salim. Pokoke Salim kersane Anu mak. nggih. Sampeyan kok lucu lho, Mbah nggih. Nggih, tas. Heeh, sampun Watang. nggih tasik sehat akas ngoten, Mbah. Jamune napa, Mbah? Mbah, Watang. jamune napa? Sampe barange ngaring Napa nggih? Nggih. Jos ngeten to jamune. Nggih. Oh, nggih. Dari ban desa Pak. Nggih niki kok anu, Mbah. Kok wonten titipan sembako saking sederek londo nggih. Waduh. Nggih. Oh, nggih. Jenengan Jos. ngadeg gak apa-apa gak sakit. Ngadeg mawon. Oh, londo, Mbah, omahe ini Londo, londo. kemutan londo. Heeh. Jaman londo nika. Salah kami. Nggih. Wis ora apa-apa, Mbah, ben saya Nggih. ketemu. Nggih, Ini sedikit lagi ora. Jaman londo nika, Mbah. Aja kok mboten enten sing Apa, pas Mbah? ngoten pakaian, Mbah, Mbah. Mbah. Ya, nggih. Kakak lho niku jero ngoten mboten turun. Ya, nggih to. Senengane oto Mas ngenten iki lho. Oh, alah. Iya, iya, Mbah. Heeh. Iya. Mbah, kek niki enten anu, Mbah. Tumbas uyah. Nggih. Didamel tumbas uyah. Nggih. Nggih. Matur suwun ugi nggih. Awet sehat nggih. Mbok ping Nggih. Awet sehat, Mbah. Baju merah. Nggih. Baju merah nggih. baju merah. Baju Mriki merah. melarak nggih, Mbah. Melarak. Nggih. Melarak. Gunung Sari, Gunung Sari Melarak, baju merah Gunung Sari Melarak, Jumilatin, Ponorogo. Jumilatin. Oh, baju Milatin. Iya, iya, Mbah. Beliau hidup seorang diri. Seorang Iya, diri. seorang diri sudah sepuh ya. Halus. Amin. Ben halus, Mbah nggih. Nggih, amin. Nggih, nggih, Mbah nggih. Kula tak nyuwun pamit, Mbah nggih. Nggih. Nggih, nyen pamit, Mbah. Nggih. Pripun? Nggih. Ya. Mbah, pamit. Nggih, wis. Bu, matur suwun nggih. Lah nggih, nggih. Jenengan rambut, Bu, nggih. Betul, anu nih. Apa, Mbah? Oh, wong kaponan. Paket sabunku teko. Nek ku badhe anu. Ben ya? Nggih. Nggih, ora gelek to, Mbak. Kat wau ning ndi? Ngalas. Boten. Alase waetan kuwi. Mriki lho, Pak, toyone niku, Pak. Ngalas. Niki posisi dalam rumahnya kayak gini. Dari tidur sama pitik sama kucing. Tidur pitik karo kucing. Pitike yo woket jane iki dicencangi. Oh, tumbas pitik. Ya cuma segini buat tidur sama masak. Airnya di depan, cari di belakang sana. Heeh. Si Jo tau mriki ora? Sinten? Jo. Bro, Juga wong niku perang-perang puluh tahun ya kondang to. Maksudnya ora tau mriki mboten. suka. Masuk ke dalam rumah. Mriki mawon. Padang mriki. Gong. Kalau dari pada mana lho? Wargane aku siji lho mau Ini kan gua siji-siji yo. Ayo. Paring asma sinten? Lasmi. Oh, Rasmi. Kiambaan. Kawet riyen. Yo sakniki yuswane pinten? Umure sakniki pinten? Oh, mboten ngertos. Nggih. Lah niki wau nyambut damel napa? Oh, pados rambanan. Lah mbeke pinten mbeke? Sekawan. Damel napa niku mengke? Oh, jaga sepuh. Nggih. Dek mbenang tek aku siji to dhisik. Tak jupuk saiki. Oleh kok? Yo.
beres. Lah ndek tak kon Aku nggo dadung sa. tak tukane jungkas tak kon jungkasan. Kok banget kok dipotong rambute. Kok malah sik amburadul ke piye to. Lek masak piye? Biasanya apa lawe? Lawe nggih, tahu nggih, terong. Tahu terang. Niki kukune ireng kabeh ra gelem motong iki priye? Anu niki lho Pak adem coplok niki. Ngajeng coplok. Nggih. Lah lek mandi ki enek kamare mandi apa ora? Sumur enek apa ora? Niku Sumur enek ya. Blak-blakan iki. Tembak. Oh, tembak. Jupuke banyu kok ngendi? keng brieler. Oh, keng griya ler. Iki kono. Oh, alah. Purun sampean kula paringi sembako. Purun. Nggih, niki saking dulur Londo. Nggih. Nggih, kenal masane. Yobi, halo dulur Londo. Ndereng semerep Muni yo Ngono halo. dulur Londo. Londo. Nggih Londo. Matur suwun dulur Londo. Matur nuwun dulur Londo. Mugi-mugi Mugi-mugi sehat sehat. lan sejahtera selalu nggih. Nggih. Amin. Nike. Nggih, matur nuwun nggih. Engko enten mie enten minyak, purun roti to. Nuwun. Lah ya berase, duwe beras ora? Mboten gadah tumbas kok. Oh tumbas to berase. Bayar pambi. Pambi. Ajeng. Jajal ndang klambine kuwi apa makroma. Ya, Nggih. makroma. Nah, klambi. Kudunge diselempangne ngoten mawon. Pambi dingge ngarit-ngarit. Nggih. Wis ngene. Nah, nuwun. Neh, Nah, neh ora, Mbah? Ngeten. Purun niki. urun. Wah, nggih tumbas apa nggo? Nggih tumbas tah uyah. Uyah karo tahu ya. Nggih. Ya. Matur nuwun. Nggih. Rezeki lancar. Amin. Nggih, matur suwun ta dulur Londo jos no. Dulur Londo. Dulur Londo. Jos. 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 Jempol anu. Jempol, piye jempole? Lah kuwi bedel no lah minggae. Lah Londo jos piye? Anu Dulur Londo. Dulur Londo jos. Nah, nggih. Jempolamu ndi? Jempol, ngene jempol. Nggih. Matur suwun, jos. Jos. Wis ya, Nggih. ngoten mawon. Nggih, matur nuwun. Engko lek dimasak sithik-sithik emine aja Nggih, kabeh ne. mboten. Rantek mengke ya. Mboten namung setiang tunggal kok. Lah iya, sak cukupe ae Nggih. ya. Nggih. Nggih. Matur suwun, kula tanyun pamit. Nggih, matur nuwun nggih, Mas. Nggih, amin. Engko keramas ya. Belanda kali ini kita berkunjung ke Desa Serangan, Kecamatan Mlarak, Kabupaten Ponorogo. Kita menuju ke rumah Bapak sinten nggih? Pak Kluyur. Pak Kluyur. Ya. Beliau mengalami cacat fisik ya. Ya sejak lahir, Pak. Sejak lahir, keterbatasan fisik ini memakai kursi roda. Mari kita langsung menuju ke rumah Bapak Kluyur. Langsung masuk mawon, Pak. Kon pinggir awang kon. Langsung jemput. Ah, duduk ning kono ae. Tapi teng padangan mriki. Mriki. Wis lenggah ngarep lawan. Nah. Kluyur lenggah kono ae. Nah, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Paringasmu Pak Klowor. Kluyur. Oh, Pak Kluyur. Nggih. Nate kluyuran mawon to. Nggih. Kluyuran teng pundi mawon? Masjid. Masjid Tembara ya pijat. Oh, sampean mijet napa dipijet? Pijat. Oh, nggih mijet nggih. Pak Kluyur nggih. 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 Uswanipun pinten Pak Kluyur nggih? Saya tak senang. Oh, 25. Niki kawit alit. Nggih. Kawit sejak lahir nggih. Nggih. Tapi alhamdulillah nggih sampean dhewe tasik berusaha nggih. Nggih. Alhamdulillah semangat pokoknya selalu nggih. Oke. Niki kalih ibu-ibu gerah pun. Oh, kalih ibu-ibun. Beliau ini hidup dengan ibunya. Ibunya. Ibu kandung nggih. Ya. Sampun pinten yuswane? Mboten. Wis pun sepah ngoten nggih. Sepah. Sampun sepah, beliau hidup berdua dengan ibunya. Ibunya kali ini sedang sakit, berada di dalam, Enggak bisa apa-apa. nggak bisa apa-apa dan yang merawat nggih sampean nggih Pak Kluyur nggih. Nggih. Oh, nggih. Nggih Pak Kluyur niki enten segede sembako saking derek Londo nggih. Enak.
Mbah Nggih. nuwun mugi rezeki. Amin nggih. Bener, bener. Niki sarung Sarung kalih napa niku? niki sarung alit. Kok ngisoran? Kuwi sarunge anu kok. Niki sarung Yoga. anu. Gak nek nek ngisoran. Niki sarung alit. Yoga. Nah niki Nggih. Babi kantuk Wis, niki Kak. sarung. Mengke kagem dandan nggih. Boten enten boten dandan. Tek kok. Nggih. Enggak enten. Nggih enten ugi, Pak. Sekedhik Oke. harta nggih. Niki mengke mbok saged damel napa niku? Mbak Suya. Umbas uyah mawon nggih. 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 Niki. Mbah nuwun. Nggih. Rezeki lancar. Amin nggih. Nggih Pak Buyur amin. Mbah ngoten niku napa? Nggih. Wis Nggih, ngoten pengak niku. Oh, ngoten niku. Nggih, dalu wae mboten saged tilem kula. Nggih ngoten niku Nggih, awan bengi. celek awan bengi mawon. Nggih nggih nggih. Niku wau jaluk salin kula salin. Sahabat peduli teman dari Belanda, bila kondisinya Bapak Guyur. Jika dari saudara-saudara semua ingin memberikan donasi ataupun sumbangan berupa apapun, silahkan langsung datang ke rumah beliau, yaitu ke rumahnya Bapak Guyur yang beralamatkan di Serangan bakalan. Desa Serangan Bakalan, Iya. Kecamatan Plarak, Kabupaten Ponorogo. Demikian apa yang dapat kami sampaikan. Semoga ini memberikan berbagai bentuk introspeksi diri kita. Beginilah kehidupan di dunia ini. Kita harus merasa bersyukur karena masih banyak saudara-saudara kita yang lebih membutuhkan. Semoga dengan tayangan video ini membuat kita sadar untuk semampu kita berbagi, walaupun berbagi kita berupa tenaga, jika yang punya finansial bisa berbagi dengan finansial, tapi jika tidak bisa dengan doa ataupun tenaga. Semoga bisa bermanfaat video ini dan memberikan informasi kepada kita semua. Terima kasih. Kita akan menuju ke tempat selanjutnya, masih di wilayah Plarak ya. Nggih. Nggih. Nggih.